Ngadeng, ngadeng. Wah, sepi banget to Lis iki. Mereka sampun samapto. Ki cocok karo keadaannya ki ini dulu, melandai dulu. Lah aku mau ya ngerti nek kon maju niki nek aku dandan rapi. Lah yo piye to dumeh anu kok yo teng Besasi kok yo nang ngono. mobil diawal-awal bojoku mau. Oh. Mas, Napa? sapa sik nyuwun ki Mas sapa? Saking Iki ora main-main Saking- jaluan lakuan mbang uler kambang iki lho saking Inung Arizona. inungi sapa lanang apa wedok? Lah Ya ngerti Om. Lah, iya Iki ra ono fotone nang kene iki. Wah, Inung Inung, Arizona Mbak iku Inung. apa? Nyun apa? Mas Mas, Inung ya. Mas. Walah tuasno wis seneng aku. Delok, delok. Nanti Kambang. dulu. Delok uler kambange delok. Kerja dulu. Oh. Ora delok surate lho Lis iki nek mung ngerjain gue. Iki lho. Tenanan. Oh, nek rokoke iki gampang. Ora sah berarti. Gampang iki heeh. Aja macem-macem urusan nyawa ya rokoke. Oh. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek heeh ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Dari Mbok nek kambang. liyane uler kambang piye to, Mas? Panjang lu aneh kuwi kok. Oh nek aku ming becik apa wong urip kok lewo-lewo sayuk-sayuk rukun ro kancane hingga dua lolo wis rekoso Wah. Bola gendong. Ah, bisa aku meng ngono kuwi. Iki ular kambang hip hop ya ngene iki. Sari ratri kudu eling lan waspada Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Prengori ana ulane ula tali kunci kudoku tetrem ning ati Sadirana sadirene sadirana sadirene iku ular kabang Apa? Niki ular sah mboten kabang. Pak Bu, sah mboten? Sah nggih, Pak nggih. Sah? Sae napa sae? Sae napa mboten? Kok saya apa mboten Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Yo tak takokno. Karo nggo gandrung Om. Sae napa sae? Sae napa mboten? Kene kok mboten, Mas. Karo nggo gandrung. Kene mboten kene. Nek kowe iki ngono Ya, iki dibaleni. saiki dienggo wong sing arep dikubur iku Oleh. kurang ajar. Baleni ya, Mas. Baleni karo nggo gandrung. Kurang apik jare kene mboten sae. Lah yo wae ular kabang nek aku kon nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo swara lanang, rapupu. Beci opo? Delok, apa? catetane- Saji siswa apa ngono. Catetan ular kabang, ular kabang gemboske ora guys. Tak KPI, tak KPI. KPI. Seneng aku. Elisa nyenengke, kangen karo Elisa. Alah, Nang kono Elisa, nang kene Elisa. Kayak kowe iki melu aku kapan to, Lis? lha ora tau mbok jak. Aku ya urung laris ya. Melu ke Ya saiki apa? promosi niki lho dalang sakit Nggih. tampang lho ora. Yo beci apa njaluk sing endi? Di cakepan ular kabang. Minta sama istri, minta yang bagus. Nyembah apa piye ngono ben dikasih sayangku. catetan. Sayangku, cintaku. Lunga-lunga. Seket jare seket. 50 lho. Seket rokok kok. Seket wong wedok mata duwiten. Kawi sekar sekar pepun den sri Ah, seneng aku. kresna
tresno sayo rukun karo kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe klerepos pita warnane kusumaning pura Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu yo mas ora butuh godhong kayu ora butuh godhong kayu butuh tentram rahayu ora butuh kae-kae butuh tentraming ati rapat yayu nanging iku nani ya mas mane gendong rama iki abon-abone susuk telu abon-abone biasane siji nek karo Mas Keswan nek telu ora dalang lomo jarum wewe telu kok ya telu kabeh lho iki ya Mas gendong rama iki terus apa cakepane apa saka dhuwur apa ngisor hah nek saka ngisor nano neno ya saka dhuwur neno wis saka ngisor ya saka dhuwur milih Mas Gading milih ya saka dhuwur kuwi saka dhuwur neno gandes tetetet nane pi mendes ya mendes lali aku sakarepe nek beke seneng ngisor pon dhuwur Mas wah aku ngisor dhuwur seneng ngisor dhuwur oke to oh manut sing ngekeki Mas ciwe bukane piye to Sari Ratri. Sari sapa? Cendike diunggahke, cendike diunggahke. Oh, iki nek aku muni Sari. Mbokmu ayu ki nesu. Isih cemburu karo mbok tuwa mbiyen. Oh. Ya. Ayo resikono wong bagus. Sesuk nek dadi dalang ki rabi minim pindho. Emoh? Iya. Ning aja ning emoh 15 kok. Nang omah siji wae. Konono. Ngene Sari Ratri. Kurang munggah. Nah. Kudu munggah meneh, Om. Nang ngene iki lho. Om. Nang ngene iki. Nah, ngene. Karo ndangak, Om. Genah suarane. Gaspol ndangak Mas iki jenenge. Karo ngene. Sari Ratri. Sari. Kudu lan waspada Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu Brambang sasen limo berjuang di kanggo negara
ngoci butuh kutentram ning ati nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer tamba kangen Median. Wah. Saya Gregele jan. tepuk tangan lah Mas Wiswan luar biasa. wis bobote Iki sah nek iki, sah saestu. Gregele wis wah ngedap-edapi tenan. rasa kon gender Jare gender yo apik. kuwi angel kuwi kuwi tambah 200 Ora apa-apa, ora apa-apa. Padake wong Ora tipis apa-apa. kok tak goleke 200 wis Pak. Ora apa-apa. cilaka iki Suara gender coba. Apa yo? Nyanyi Yo, aku. 200. kira Karep kono apa kene? Kene engko gender kono ngendang ya Mas ya. gender ngendang ayo Yo 200. Iki 200. siter ndi wong Ya. siter 200 kowe wong kayak aku Ya. Stu Om. Nganggo. Yo 200. Nganggo apa jenenge? Engko kok wis mbok nehke. Wes aku ki percaya karo. golek duit aku isin tak lakoni ya yu ya Ayo. Ayo saya suara gender. Suara gender. Heeh. Suara Akapela, akapela. ya Akapela. Nong neng nong ngono ki lho. ning ngenong kira Ah. coba nong Ah. nong ngening ngenong nong nang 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 ngening ngening nong dan nak nak ning nenok nak ning nenok nak ning nenok nok ningen nok nenok ning dong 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 ding ding dong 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 ding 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 dong ding dong dong ding ding dong dong ding dong dong Ki suara apa kuwi? Gambang 100 Gambang 100 Ris Elek gambange, engko Wah. sik bacotke. Gambangnya karame nggo kayu munggur Ana siterane lah. Engko, Ya ana. ya ya, engko. ding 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 dong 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 ding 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 dong ding dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong dong cinget canget cinget cinget canget cinget cinget canget cinget ngecinget canget cit gendendang dung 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 ketata tak dendelang Rebab. ora go rebab jenenge wani ora go rebab Lah yo di suara rebab. ora iso Kudu iso. waduh Terdiam. iki ora go rebab ya ding Aku kudu. wah cilaka e a Barang. Nganggo sing ya nek kecepet. rebab suarane ngono kuwi Masa ora Nganggo sing ono kecethite sithik. apa Sing rebab kecethit ngono kae lho. Coba. Ah. Drum, saiki drum. Ora nggo drum. Ditambahi. Banteng. Iki wis Tak tah. Tuh, 100 sakaro drum. revolusi wis. Ah, yo. Nang ning ning nang anak ning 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 anak anak keng ning ning dong ning na ning Kembule. Ding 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 dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong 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 ding dong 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 cinget canget cinget cingket cingket cinget cingket den den Mau wis saiki kecing. ayo aku dong wiso Gila nih Jenes kamu. aku iku separe jenis oh jenenge suarane ngono kuwi kok Kamu. ati ro pikiranmu beda Suling saiki suling. Hah? Suling Om. Sulinge. Suling. untuk ompong ra iso nyuling kurang ajar tenan. Sesuk tak ajar ta lho. Wis rokoke kuwi. Wis kaya kenci ya bisa. Bener. Ben arep kaya apa-apa ben. Ya, disahke. Mau wis ana wis komplit urung? Wis ya wis. Apa wae mau sing urung? Jaipong urung. Jaipong. Wah edan iki. Jaipong. 200 sih yo direwangi. Kok nek disemprit di kertu merah penonton. Oh. Wis yo. Rak. Jaipong sik.
Ding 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 dong ding dong dong ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong tong tung tak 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 delung tang tang kudu tak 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 ketok ketok tak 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 ketok belum delung bang. Apik. Gong to wis arep apa neh sisan. Kenong kempul. Nah. Ning enang gung tung ning enang sungkong ning enang gung to wis. Kicik-kicik saiki. Wah edan. Aku goleki pangan anake wong rekoso. Gelem ora iki direwangi mbek cak ya lumayan lho 200 ki. Mumpluk nek ngecak lis. Wis iki wis lis. Wis keceremu? Wis. Acak-acer wis. Wis. Bonang sik. Ora nggo bonang Mas Bos sesuk ajar gending to. Ya ditambah iki lho aku wis buka tas. Yo. Dululit. Dulu tande ketatak geng. Wah, jian. Berkah barokah dalange ngono kuwi. Pakmu biyen ora aku gemati. Alah. Paribasane aku njaluk apa-apa karo pakmu dikasih. Anak katresnane. Kowe melu ngene iki ra anu. Njaluk ra. Atuku. Agepe rekoso ngene iki. Wis apa neh nembang apa neh sisan? Sisan Tak bonusi. duet ya. Oke. Wet. Apa? Karo sapa? Sik ono apa wae iki. Wong donya jare. Ah. Wah cilaka iki wong donya. Apa sidane? Iki ana grajagan. Wong donya. Iki mah HP kok. Terus 400 karo telong. ora dijikuk lho. Pada elinga. Iya. 1 2 3 4 5 6 7. Ki apa hitungan apa kuwi? Yuk. Wong donya, padha elinga. Wong donya, padha eling. Elingono, jaman rekoso. Elingono, jaman semono. Wong donya, do elinga. Wong donya, padha elinga. Jodu meh dadi wong kuwasa. Elingono jaman rekoso. Aja dumeh dadi wong kuwasa. Elingono jaman semono. Cakepane jane ya mung kuwi-kuwi wae. Ha iya. Apik ya. Ora musike den. Jos. Warga karo sore. Wis ajeng nyawer mboten sah rikuh-rikuh nggih. Wis dibuka nggih. Pun niki wonten apa kerdus mboten napa-napa. Nggih kiswan. Jare bonus iki mau lagune Oh, iya, iya. jaluk ta. Nah, sae nggih. Ora sae apa sae ajar. Lah ya apik tenan kok. Nuwun lho Mas. Nuwun jadi ya. Iya. Aku tak kancani seneng ta. Iya, seneng aku. Salim. Iya. Mak cepuk Aku ngono. ngambung tanganku dhewe. Ki mau le ngepeki ayu lho. Hah? Le ngepeki cakepan. Ha iya. 100. Engko nang omah. Saru nang kene kei. Engko pen kabeh. Alah tenane. Pun nggih. Nggih, matur nuwun Mas Isman. Nggih. Kok le ketok
bangga menyicil bang. Well lah ya wong ki nek ora utang arep saka ngendi to Bune? Awak dhewe iki sapa-apa ya mergo utang. Ku nek ora utang ki bange arep nyambut gawe apa? Lah ya nabung rak ya kena. Ah nabung kesuwen, celak tuwa. Aku wis tuwa, kowe mono isih enom. Lah kok mah dadi nesu? Ora nesu iki ming ngetokke pengunek-unek. Iki dapuane apa? Gento. Gento. Heeh. Gento karo Karo kok suminten to? Ya, Cempluk. Nah, cempluk suminten. Oh, berarti kono nguyak-uyak aku ngono. Ha iya. Oh ya. Uyak-uyak. Gentenan biyen aku sing tok uyak-uyak. Hah? Kok ketoke kaya kualek ya? Ya ora mungkin kaya aku kok uyak-uyak kono. Bagusku ki kok Gatot Kaca. Gatot Kaca ki nganggo apa kotang? Plek karo Gatot Kaca. Ayo kok apa? Kotang apa? Tonggo kok isan aku arep nganggo piye terusan? Apa ta jenenge apa? Kotang Ontra Kusuma. Nah, saiki nganggo ora? Ora. Tak Kaya- pepe teles. Persis ngono kok dan wis padha karo Gatot Nganggo- Kaca. Ning pas ning jero kawah. Kalingan biyen zaman corona ya, Pak. Oh, Ora usah dadak tuku masker nganggo nggonku ya awet semene ku. marah ora ketok apa-apa. Sak rai. Apane? Hemat masker lho malah. Maskere. Ayo masker iki apa kuwi masker apa? Mbah kuwi masker apa lek golek saka Afrika apa ngendi? Kok gedene ra ilang. Lah ya awakmu to sing nukokke ya. Lah iya pas aku nang Afrika nampa wayang kae. Yo wis, kowe Iki mau aku le belanja wis komplit, sayuran wis ana, gula, teh ya wis ana. Saiki wayah aku mulih. Lewate dalan ngendi ya dalan sing cepet wae lah wong ngadang ngono kae lah. Metu alas-alas ya ora apa-apa. wis suwe lek ku ngadang nang kene yu. Kaya ora pangling to. Ya cetora wong bedinane kowe ya weruh karo aku. Cetora pangkling. Nek pangkling berarti kowe takrum. Piye to? Salah. Kok nguneke trakom ki? Lah ra tegese panyawangmu ki sih normal. Duras kok iso trakom? Hah? Trakom ki apa to? Nek apa main plus mripate trakom kudu. Rabun. Wos, kleru. Yu cempluk. Heeh. Wis pirang-pirang jam nggonku nunggu kowe ning prapatan. Aku ngerti yen kowe iki bakal ning pasar. Lah pirang jam? 2 jam. Ya ampun nganggo obat ora? Oh, gau niki gau. Jenenge mencairkan dramatik. Iki sarep Lah ya karo apa lho iso nunggu aku 2 jam ki lho. tak contoh Suwargi Pak Yono toprak. Lah kok sing mbok contoh wis Suwargi to, Pak? Yo, Ana bab kang bakal tak kandhake marang kowe. bab apa? Penting ora? Ya penting kanggoku. Apa? Arep ngomong Ngene ya, Yu. Mbok ya alon-alon wae to lek Lho iki anak waro iki aku kudu ngene iki. Bapakku sura bangsat. Anake saya, Bang. Anake saya. Ya piye to? Piye to? Arep ngomong apa kowe? Ya ngene ya, Yu. Heeh. Sejatine iki wis pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi nggonku ngimpi Numpak perahu. Terus kegulung ombak. ngimpi kuwi ketemu kowe. Ing batinku. Iki aku ngomong apa ta iki aku? Mbok gek intine apa ngono lho? Ngene, aku Ora ki usah basa-basi, aku ki arep mulai iki lho, wis arep masak iki lho, Jan. Ih, kasar. Gau. Kono karep dhewe.
Iki kekerasan. KRDT ya. Kok Oh, kekerasan? alah. KDRT. KDRT. Kok iso KDRT? Lah kowe milarani aku Lah kita yo kowe iki kesuwen kok ge apa anane ngomong ngono. kita go rumah sakit tak fasum tak Visum. lakoni. Visum. Aduh visum. Dikosek sewa piye? Tutuke. Ya pancen kaya kene, wong iki nek alasan ora tau napa piwulangan iki ya omongane sak awur-awuran. Ngene ya yo. Apa? Dak kotang terus terang. Aku kuwi seneng karo kowe. Ah. Piye baleni meneh? Aku seneng karo kowe. Mbok rasa dijok-jokke ngono kowe. Membengi kurang piye kok dijok-jokke. Kamu gur sedelo kowe kok. Aku wedine kepancing. Ngene ya yo. Aku kepengin kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksude kowe tak pek bojo. Walah to. Mbok yo kowe iki ngelingi to. Iki mengko klambi iki yo ora bener. Iki mung bar saka ngendi to. Golek Mbok yo nek kodok. ngono ki mbok yo dibenakke. Lah ya aku mau ngenteni kowe nang Iki perapatan. dibenakke, Iki lho. Iki wah kowe kok aja geleman. Ya, Iki ceritane iki kowe iki jual mahal, Bul. Oh, aku jual mahal. Oh iya. Piye gelem ya, Yu? Mbok yo iki ngelingi to ya, to. Aku ora edan. Sama aku ki, ha? Aku kira yo Mbak Yuku dhewe to. Lho kaya kowe iki pikiranmu ki nanti to, utekmu ki nanti to, ha? Kowe tak senadyan sedulur ning awake dhewe iki dudu tunggal bapa tunggal biyung. Dadi yen to aku nglamar kowe dadi bojo kuwi sah. Lah yo kowe iki wis tak anggap adikku dhewe. Kameng tak anggap aku ora dudu adikmu kandung. Dudu tunggal bapa tunggal biyung. Mula kowe tak rabi kuwi sah. Tur yo iki mbok yo nyawang awakmu wi lho, to. Piye awakku? Jan ora besos, nyandang ora besos, rupa kaya gendruwo. Lah ya kaya ngene. Anak waroe. Sabaku ki nang dalan ning ngadang. Sabaku ki nang dalan ngadang wong sing arep nang pasar bakal tak begal, tak rampok bandane, tak nggo urip sak kanca. Gelem ya? Gaweanmu ora bener kaya ngono kok ya arep ngepek bojo aku. Ya wis to. Mula aku latihan, aku ki tok kandhani ben aku iso urip sing bener. Wis ora iso kowe wis rasa dikandhani nek kaya ngono kuwi. Angel, Gunung lho to, arep ngapa jajal nek ngono kuwi? kembar munggweng jojo Mbok wis to ya to. Aja kurang ajar lho to. sun kapan gon beni Iki wis ra nunggone meneh lho to. Oma Wes. udah ketak tak neng Seneng aku. kok yo delok-delok ora mendal-mendal ngono kuwi. Lah kuwi lho aku ditungi kaya semono kuwi ra ya aku kirap-kirap to. Gelem ya. Dadi bojoku ya. Emah. Ya. Emah. Kowe rasa melu mendeli. Engko aku ilang sangarku. Amulat sira Mas. Balani Padha zamane ben mangane ngene Pak Di Wisnu iki. Aku
Nene Pak Di Wisnu ki ora sadar. Bareni. Kok sok njaluk pelokmu sapa to? Wah, jan angel ya pelok iki. Angel to? Angel. Lah iya wis tuwa angel. Ayo ora mulat-mulat bae. Angel ya? Dipaske sik. Ning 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 neng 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 neng. Ah, mulat sira Mas. Ro ro. Aja ngono kuwi to, Dek. Aja. Aja wis tangan iki. Aja ngono kuwi to, Dek. Tanku wat rasane ati. Elinga ya, Nak. Aja ngono to, Dek. Aja ngono kuwi. Aja. Aja. Cempluke ganti, Mas. Piye gelem ya yu? Ora. Nang kene iki anane wong aku karo kowe. Lah ya mulo kowe iki lunga, aku tak bali. Kowe bengok kaya ngapa ora bakal ana arep krungu. Kowe mlayu kaya ngapa wong jenenge wong wedok iki kedawan rikma. Lho gare diketok dicukur. Weh, aja. Aja kok teng tlekit. Gelem ya? Emah to. Aja ya to, mbok ya kowe iki sing eling to, to. Elinga ya to ya. Piye? Kaya kowe iki wong wedok iki sak donya iki akeh lho to, ora mung aku lho to. Senadyan wong wedok akeh nang donya iki anggepku ayune sak jagat separo ning kowe. Separone didumung sak donya. Cimuk komanan iki rupane mula kowe iki tak anggap widodari. Tumurun. Ya, gelem ya. Ngapa kuwi sing aja ngukur-ngukur ngono kuwi to, to. Wis to. Duh, Nimas. Aduh, Yayi. Aja ngono. Aja ngono kuwi to, to. Lekan nono prantah ning sun. Kok senengane maju-maju ngene iki wae. Ayo joget, joget. Mula ana tetembungan dangdut. Dangim mundur, dut maju. Nah, iki dagelane Simbah mbiyen. Nek wis kena dut yo piye? Nek Ya ndang. nek dangdut terus ya. Dangdut, dangdut. Ah. Wis. Dang dang dang. Dut dut dut. Iya. Gelem ya yu. Hah? Ama lega aku arep bali yo. Engko sik leganono aku. Nat tian sakedep netra Wis kono ngaliyo to to ngali. Ngali. Lem ya. Lega aku. Kinar ya usada brandi
wong urip ki duwe sabar. Sabar ki ana watese. Kowe gelem dadi bojoku ya? Pisan meneh aku njaluk. Iki sing pungkasan ya, Tok. Aku wegah. Kowe nek kok ngono tak andake bapak lho. Klapa muda lagan nono brantang ning wang. Wis ya, Tok, aku jarno mulai ya, Tok ya. Ora iso. Kowe kudu ngladeni aku nadyan wis sak kedheping netra. Gelem ya? Emah aku ora sudi. Ora gelem tak rudo paripeksa kowe. Ayo. Wis. Wis. Wis rampung. Ya wis. Kok ora krasa? Kowe kok elek banget to. Lho piye to? Wis rampung. Wis rampung. Oh, wis rampung. Heeh, iki urusanmu karo Mas Gading, aku mau wis dilunasi ning Arab. Oh, iki jatahku. Anu, heeh. Ayo jatah ya. Heeh, jatahku. Wis Ati. nyuwun apa Mas Gading kuwi? Ana pamundutan apa? Ono lali janjine. Lali janjine. janjine. Nggih.